Sirong sasi wis iso ngerti pambegane, iso ngerti watake. Ha kok sampean srawung karo bapak pirang-pirang taun kok ora dong watake bapak. Sampean tau ngerti bapak duwe duwe kepinginan kepengin munggah derajate? Sampean ngerti bapak duwe penginan kepengin munggah martabate? Mboten tau, bapak niku mung nrimo dadi pamomong. Toh, nglakoni tapa brata? Wah, dalah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih, Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Tuladha rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa. Ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawuhing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula Iya, saniki dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga yen nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, mengatasi kula niki mung kawula nglakoni tapa brata. Mongko nek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, mung sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong, gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Ini nek cah cilik ini ora getak-getak tuman wae, yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laine malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho, Malah kon rabekke ora. Ha, kita tapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten, jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara.